mrene le diceklekno sik. Sugeng bekti ki Rama kali Kang Gareng. Iki yo anak solehah tenan iki. Soleh. Niki wae kula teng Sabin teng sawah mo. Lah apa sawah? Alah biasa nyambut gawe. Piye kabar? Lemari atung mo. Piye dipasangi kerdus. Terus aku nandur pari mo tak warangi setrum. Dirubung tikus. Bareng aku krungu sarapan iki lho mo. Aku terus moro rene krungu gremeng-gremenge Rama karo Kang Gareng. Jare piye Bapak kok ora ndang sunat iki pergo wis SMA barang. Sik bareng iki mau apa mangan atom apa piye mau? Lemari atom digo ada kerdus. Cakep. Aku nandur pari, tak pari iki setruk mergo ana tikus. Pinter anjane. Kowe ya iso parian ben. Aku ora iso. Ora iso. Anjane murid. Murid anyar. Kok tak sinau. Kae ngene wae. Dongakno karo sing bakal dikitan. Ana ketan ditunggusi, sing arep dikitan besok pinter sekolah dadi polisi. Pongwan. Polisi. Sing disunat lanang apa wedok? Kaku. Kan ya apa Kaku. Kaku iku bakal kaku lan iso mlengkung. Iya. Kaku atine karo nek di sengeni iku mesti kaku. Nek diripeh-ripeh iso mlengkung. Wis mo. Lah iki terus mlayu piye carane mlayu Bagong? Wis nek gelem sunat perkara SMA. Serayoku nek karo Bagong wedi sunat. Ayo. Ya wis piye Bagong beli. Elo ganane. Celok ya. Celok Kang Gareng. Jare wis wani pacaran kok. Wis pacaran di sini SMA kok. Ya.